Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Petruk metu pas jam 1:kurang 1/4. Bengi iki nglakokke utawa lakon kuwi becike utawa lakon kuwi wajibe utawa adile ya mung kudu dilakoni. Lakon wayang kuwi lambange wong urip. Asma kinarya japa. Nek lakon wayang kuwi donga. Bengi iki lakone Wahyu Payung Agung. Muga-muga lakon iki bisa merbawani. Lakon Wahyu Payung Agung iki ana hikmahe. Tetep mayungi marang warga gung keluarga paguyuban Sanggar Klampis Ireng ya kuwi khusus keluarga paguyuban kalebu sak keluargane umum marang warga kang mapan ana laladan sak kiwa tengene kene. Ya kuwi ing dusun Ngrangsan lumeber nganti tekan dusun Dayakan kene. Matur nuwun panjenengane Bapak Dukuh, Bapak Marsudiono nggih. Mresani niki malah panjenengane iki bakal ngayahi putrane arep mewakili pentas ana ing bidang seni tari ana ing Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman. Ketoke sesuk-esuk arep latihan ing sanggar kene. Monggo menawi para warga tasih kersa ngipuk-ipuk utawi nguri-uri kabudayan menika. Pun 2 taun kula mboten metruk. Niki mripate nggih pun bruwet. 2 taun ora pentas, ora payu. Faktor wis usia utawa saya yuswa sepuh. Ya mung muga-muga kanggo nguyung-nguyung utawa ngumpuli kanca-kanca ora ketang mung mrica kecit sak uni-unine. Monggo iki ana jaman digital, pentas live streaming ibarate urip ya merga pentas iki, mati ya merga pentas iki. Merga iki langsung dipresani. Iki malah saka sedulurku Kalimantan iki ya WA. Muga-muga sesuk ruwah gelem ngragati. Coba aku tak ngaturke nyuwun tulung para kanca-kanca bagian balungan dituthuk sik seru. Moluroji, mone sepinten? Moluroji, moluro. Sing seru. Moluroji. Jiro lumo. Moluroji. Buka warung pojok dados.
saiki wis dadi warung angkringan. Ngalih-ngalih angkringan. Warung pojok. Kula ajeng methuke Kang Gareng. Monggo ditibake gong. Anu Mbak. Asura dipanah panah ngisor gelanggang ana manuk onde-onde posir bombok posir kating posir bombok posir kating Mbok Sri Bombok yuk Mbak Sri Brambok Mbak Sri Merdeka Kang Gareng, merdeka terus. Merdeka gong. Merdeka terus. Aku tak nembang cepat. Kawruhana. Balen itu balen. Kawruhana. Sipate ngurip wong urip aneng alam donya iki dicegat bebasan mung mampir ngombe ngibaratno manuk mabur benjang pundi pencon kaneki upayanan kang tumata hayo nganti keliru gambarane wong kang lunga sanja-sanja iku mesti bakal mulih nyang mula-mulanya rujak jeruk enak enggo tombo atuk monggo Supaya
apresiasi budaya. Nggon notase. Ya wis apresiasi budaya. Diteruske ora, Reng? Nek diteruske dibawani pocong. Ki rujak jeruk. Yo iki negare minangkane pamundhut. Iki luwih dhisik langgam sesideman. Ha iki Mbak Susi nika ten kene sanggare Cahya Kuntadi nika wonten Ratu napa Ratu Podang Kuning. Njur kula napa Pak? Iki mungkin daturke Podang Kuning ning saniki nyuwun langgam sesideman. Pun bawani nggih, Mbak. Nggih. Napa wira suarane? Pak runtunge ketap-ketip. Pijer mincangake halis terus tresno sesideman. Becek
Ki mau dadurke langgam sesideman sak bawane. Yo. Gantian. Nggih, pamundutan. Tembang kangen. Monggo. Mbak sinten? Niku mboten nonton isine, Pak. Lah kok damplopi jek ngapus ya. Kula, Pak. Kula. Cek, Pak. Oh, wonten isine. Matur nuwun, Pak. jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kakak muga bisa dadi tombo kangen iki nandang boyong rino wengi wong sing tak tresnani tega ninggalake aku
Apa pancen wis ra ngerti satenane aku mong tansah setya ngenteni baline mendamani seseme liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Saking Mas Sri Jumlati Mas Driteng pun diaturke pun monggo. Wah nembang iblis kok. Ayo pedang kuning. Sik pedang kuning. Ayo dimene? Pedang kuning pedang kuning. Monggo. Podang kuning. Pak Mondotan. Podang kuning nginjang nggih, kula pun nampa amplop kok. Bawa mboten iki. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng dalan konco goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kayayang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning epang. Kegancangan karine saka kotoran. Sarwi ngoceh dheweke ngalih pecokan. Kalau kae tak suwun bojo ngeceh. Podang kuning agawe pikirku komeng. Jeret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen lakon nyanding slirane. Ora bakal atiku liya kayayang. Si podang ngandutut ati kebranan. Ora mandang atiku sansaya ndotron. Tak sranani sun pikat kulute bendho.
Pripun Mas Jriteng? Mbak Yanti sambal kemangi. Sawerane monggo ditenggo. Mbak Yanti ayo. Langsung mawon. Jare sambal kemangi. Monggo. Kula aturi ngicipi sambele Mbak Yanti. Mesti pedes nika. Nggih. Durung suarane. Pondok niku sing unggul lomboke kok. Nek ora pedes nek udul pondok.
kersa maringi sambel kemangi. Monggo Mas Jlitheng kula aturi ngrahapi sambel kemangi. Apa neh iki? Nggih. Gubuk asmara. Alah aku ki dibetake dhewe lho, ora disawer dhewe lho, iki Pak Jumbadira. Wah, gudang garam. Gubuk asmara nggih, matur nuwun Pak Jum.